sing kantuk ngene niku. Trawulan. Kawulan. Nggih. Mboten purun Lengowangi. Oh, mboten purun. Jeruk pecel kali menyandak. Kali menyandak. Kangge niku urusan hujan. Oh, hujan. Jawa. Jawa ya. Kalau minta tolong pawang hujan, oh, urusan mendung. Mendung ya. Pundi. Iya. Dadi kudu titip norono. Oh, gitu nggih. Niki Naga Sasra. Naga Sasra. Ini Naga Sasra ya. Padaran sakit. Oh iya. Kalau ada orang sakit, nggih. Bisa sembuh ya. Bisa umpama enten padaran sakit ngoten sejak niki. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Jadi namanya Mbah sinten ini? Kula. Mbah Muhammad Sumber. Dadi urusan zaman sing urusan niku yang sepuh-sepuh lah pokoke. Nggih. Ngoten. Zaman, Mbah. Lah nggih, gamen sing zaman gaib niku. Gaib ngoten. Keris apa pedang, tombak, ngoten lho, Mbah. Lah nggih, pokoke urusan tiang lawas biyen ta. Ngoten. Nek tiang sakniki mboten enten sing enggak ada. Nek tiang lawas enggak ada. Ngoten. Pokoke panggonane sampean Gunung Jaten Kilen. Nggih. Gunung Jaten Kilen Celupitan niku tempate. Tempat gaman. Nggih. Nek gaman bab urusan damel Mungocara setiap Jumalegi. Nggih. Pasti setiap Jumalegi. Nah, penampakan gaman. Nggih. Terus nopo? Keris nopo? Pedang nopo pisau anu tombak. Nah, wis pokoke ngene Gunung Jaten Kilen ya, Blondor Ngilen, enten Barongan niku tempate nggih niku napa basa halus gadah tabuhan. Oh, wis mboten enten liyane. Tabuhan kados tabuhan gamelan. Nggih, gamelan niku mboten. Nggih, gaib. Wonten mulane diarani nek sampeyan anggap saupama wayang ta ludruk kaitan niku madun tabuhan niku dikutuki menyan digantung madun terus giro Gunung Jaten. Dadi tiyang niku mboten enten tiyang kadek gak berbes milih. Giro Gunung Jaten. Mboten lho nalare. Ngoten. Mulane sampe saprene Gunung Jaten niku kula niki sering waktu niku napa lesik teng Sabin nggih. Terus nek ajenge mantuk niku mampir mriku ngene Celupitan niku sebelah Barongan niku Kilen Gunung etan gunung. Dadi cocok Mungocara Putri Blorong niku ngarani kuwi cocok. Ngoten. Pundi wonten Putri Blorong? Putri Blorong niku ngene mriku enten, ngene waduk ngene jam lawas enten. Oh, nggih. Tak ngoten. Tapi Mungocara gambaran tasih ayu sing ngene waduk. Oh, paling cantik. Nggih. Waduk. Mbok niku napa Mungocara mriki niku rak mbok ra ngoten sebiyen niku. Nggih. Mbok dene bae dadine. Niku bae niku mawon mun sepuh. Ngoten niku renges-renges ling masalah. Nah sing putune niku pun ta. Mulane nek waktune niku napa sing nyewa mriku niku wau mancing, ajenge mancingaken aja mere. Niku nek syarate kirang disisih nang etan. Sisih nang etan. Kenceng dam niku wau. Terus 12 ngaler niku kados niki tembok kula netan ngeten.
jeding modele. Niku sing kawak-kawak. Oh. Sing sampe enten ditokno. Jadi sing malah Lah nggih. Ganjarit. Lah ngoten. Mulane hujan iki nek kula kandhani gak percaya. Ngambeng mawon. Trate, cukule trate. Sampeyan ningali ra enten trate. Trate nggih. Dibabate ambek hujan. Kok nek gelem tak elingno slamet. Nek gak gelem ya sakarepmu. Wong anjene sewanmu. Gak setahun, 2 tahun. Gak 2 tahun, 3 tahun. Iki kok dadak ya iga. Ngoten. Ya. Wong anjene wong mriku wong barang goib. Ya. Barang goib. Sami mawon. Mriku saumpama sampean mboten semerap ngoten. Lah wong kilene musyawarah niku mucara niku napa kilene pas kalenan dadi tiba kilene. Ngoten niku sak pengedul demblet pas tretek ndar ngarepe sekolah. Lho niku. Wis napa ngene napa? Nggih barang goib. Nggih. Masih Mungut. nggih. Kemis kliwon kaya wau dalu. Niku nglempak. Ngene mriku. Nglempak. Dadi kula sampeyan iki dumane embong seblaetan. Seblaetan. Mek sampeyan embong. Nggih. Dadi mriku niku pun dipikresi pas ngarepe sekolahan. Lor pas musala. Ngoten sejarah ini. Kumpul di Nggih. Dadi pundi mawon dugi. makhluk kumpul Nggih. Dadi nggih. Sami kalih kula sampeyan ngeten iki lho. Nggih. Sami kalih kula sampeyan. Kami itu harusnya amit ya. Nggih. Ngoten. Ngoten. Mungkin sing mujar ya sapa benan manusia ta. Wonten sing sawangane Mongol omongane. Ngoten. Anu, boleh ditunjukkan, Mbak. Napa namane jenengan? di beto mriki ngoten. Oleh, Mbak. Semerap kula. Kanto. Oh, nggih, yang ambilaken, Mbak. Nggih. Nggih. Enten, Mbak. Dijupuk sak mangke. Nggih. Sampeyan Waktu video. ngoten. Nggih, lihat video, ngoten ya. Nggih. Nggih, kan di video. Namane jenengan. Ngeten. Niki Naga Sastra. Naga Sastra. Nggih. Anu Mbak saged dicalaken di sokno niku saged. Sampeyan medalaken. Napa akeh? Sing tunggu diwaraken maksudnya pun Kristen Naga Sastra niku. Saged. Niki Nggih. di Nggih. disarat apa Mboten di nang cabut terus niku. gereja. Nggih. Ngoten. Nggih. Ngeten. Oh, niku namine Naga Sastra. Nggih. No. Oh, nggih. Wah, ini. Ini aku wis Naga Sastra. Iya. Wis sampun, Mas. Bon. Sing tunggal. Oh, nggih. Benar. Mbak mungkin rasa mempunyai beberapa wisata ya. Ini. Kalau Niki. ini, terus apa ini namanya, Mbak? Terus apa namanya? Niki. Niki. Oh, wiu niki arane. Niki sing kantuk ngene iku. Trawulan. Trawulan. Nggih. Jombang. Jombang. Nggih. Namanya apa? Terus apa? Isi niki lho mboten ketara kene.
Cuman mbek ketinggal. Cuman mbek ketinggal. Ini mriki. Iya. Mboten ketinggal. Boten. Kula dhewe ya apa. Niki wewet. Niki Ini dengan. mboten purun pengowangi. Oh, boten turun. Jeruk pecel kali menyandak. Kalau ini. Nggih. Sing metu sing setunggal sing basa wau minyak wangi ya. Nggih, minyak wangi. Gampang nek niki nek mboten ada jeruk pecel, moto. Oh, ngoten ya. Nggih. Masale iki sendiri kawulan. Nggih, troulah. Sing setunggal wau, Mbak. Non Sing basa itu niku dengan kantor di pundi. niku ra dugi niku daerah Suko. Suko kuling Pilen. iya. Suko Pilen. Suko Nggih. Suko kuling Urut jurusan niku karangan dong Milan ini. Pilen Oh, nggih. niku. Suko. Terus pamore napa niki, Mbak? Pamore terus niki. Apaan? Pamore. Pamor Nggih, niki. nggih. Nggih kangge niku urusan udan Oh, hujan. Jawa. Jawa. Mendung. Ada orang yang mau minta tolong Nggih. tawang hujan. Oh, Urusan mendung. Mendung. Mendung dugi pundi. Dadi kudu didepno rono. Oh, gitu. Kula niki wong urusane angin nggih. Tumbak. Oh, iya. Nggih. Pokoke mendung dugi mriko. Boten. Ngoten niku durung edan. Angin niku rak sangkane dugi edan ta. Nggih. Terus kula sampeyan iki ngono. Yo kelairan dugi edan. Kula sampeyan iki. Ngoten. Nggih. Tok. Nggih. Mulane sampeyan saupo ngenge utawa pipis Nggih. mboten asal dipno edan. Oh, Ngoten sejarah. nggih. Sejarah. Terus sampeyan nebataken malih, Mbak. Ngot Pun mbut. jenengan nebataken malih nggih. Boten. Lah niki benjing tumis legi mucara tiang adus wayahe adus Nggih. tumis legi mben niku. Nggih. Tak rulan selo sakniki. Nggih, berarti di Nggih. kata penyiar wau nggih. Nggih. Kembang. Sing lega sasa, Mbak. Kalau kan kita malih, Mbak. Niki. Nggih. Galaget. Lega sasa. Wis lega sasa dapat dari mana, Mbak? Suko. Iya, dari Suko. Itu amore napa nih? Niki. Pamore. Iya, Niki. amore terus. Niki urusane padaran nek sakit. Oh, iya. Ada orang sakit, Nggih. sembuh. Bisa upung enten padaran sakit mboten sediaken iki. Ini ya tapi minyak wangi ya, Mbak ya. Nggih. Sama kemenyan. Mbut. Boten. Berarti selain terus ini ya kemana lagi dengan gue. Napa? Dan selain dua keris ini nonton malih ya siang gue.
Cuma sing niki mawon sing diteraken lho. Nggih, nek sing aku jenengan niku Mbak. Aku iki Aki sepun niku. niki Aku nggih. aki mboten kanggo. Hah? Kanggo cuma Gamelan mung biasa. cara kangge tulung niku rada nggih. Gamelan biasa nek aku. Nggih. Sing ageng Oh, wonten. enten sing ageng. Kuning. Niki kantuk ngene Bang Kuning Tembang kuning Surabaya. Surabaya. Oh, nggih. Sebelah niku napa masjid. Dari masjid. Nggih, tapi kula mboten mrugi kiambak Oh, teraken dhewe oh, mriki. nggih. Nggih. Kula dikengen mrika kula warang kula niki wong Bodho, Nggih. mboten semerap lor kidul. Nek sampean welas sampean gorene dhewe. Oh, berarti datang Nggih. sini, datang ke rumah sini. Nggih. Dadi dina Kemis Jumalegi, malam Jumalegi. Nggih, dugi pas mari magrib. Niki. Tapi datang itu waktu ke sini, datang wonten mbane ngoten nggih. Datang wonten niku nih, apa jenenge? Niki Nggih. napa? Wujude nggih wonten niku nih, mboten. Datang wonten niku nggih. Mboten. Pasti lupa batu niku nggih. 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 Dadi niki pokoke kanggo tolong-tolong tiyang tok. Nggih. Nggih. Ndas Nggih. terus wadaran wis sawa. Nggih. Terus niku napa? Kangge tiyang niku saupami lak mesti enten griyane sih. Masih basa halus nak enten griyane. Nggih. Barang gaib. Nggih. Dadi sampean sampean kono. Panggonan sampean kono. Terus sampean niku diutik-utik lah, Nggih. diganggu ngoten. Ngoten iki semerak. Oh. Iya. Nggih. Mbak Sumber iki usia pinten Mbak samangku? Usia Napa panjenengan sak niki pinten? niki? Umure panjenengan. Napa nih? Nggih. Umure Umur panjenengan. Nggih. umur kula. Nggih. Umur kula 93 Oh, 93. bulan. Nggih. 93 Niki tahun. Oh, jam apa? doro anu niki. Nggih. Lari istri. Istri. Nggih, masih perawan. Kayak zaman terapi ya. Kula pun anu ya, pun janji. Niki nek kula tinggal ngono nek klise bengi ngoten. Nggih. Kudu mboten purun mawon. Oh, Tumut mawon, ledi tumut. Nggih. Ati kula bundel setangan, kula sak ngoten. Kirangan wong wedok-wedok kok melok wong lanang. Tapi gila pore. Oh, Gila pore niki. nggih. Pokoke minyak entek pore. Oh, ngoten. Nggih. Ya Allah, ke opo. Nggih. Alhamdulillah ya. Nggih, matur nuwun, Mbah. Nggih, nggih. Ngapunten, Mbah, ngrepoti mboten nggih. Lah napa iki mboten wis sami-sami mawon. Nggih. Pokoke nganggur. Nggih, nggih. Alhamdulillah ya, hari Jumat pagi. Nggih, nggih. Alhamdulillah ketemu. Ya untunge kula prei ya. Nggih, nggih. Oh, ya mikir ngoten. Iki Mbak mriki ana omah tangga iki. Cocok dene alhamdulillah ketemu Mbak Sumber. Nggih.